madukan. Oh, ya aku apa golek gawe gelas biasane Pak Ali dijok wakil. Ya, suwi kok tak ngerti. Masa kotaan kok berat ora iso duwe. Ya, akhir-akhir iki sayangnya. Ayo cucu sing apik saya kok malah jejak-jejak diri. Ndi? Biasane yang jam 3. Lah iya. Ya, gimana? Waalaikumsalam. Gak wajane sing ulo salam berarti malah sing jawab ya. Ya sing bener piye? Sing assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ora bener? Kowe iku jane teko dek karo rene ngomong assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep pemblok. Resumi lho, Orang sumi ini ki matene dagelan tuwa hukumane pirang taun ya. Lah dihukum. Pasam Aku ki ngurusi aku. Pas kebenaran kowe karo rene. piye? Aku ape njaluk gawe kowe kok job biasane. Kowe tak kandhani. Apa? Aku iki mau dikandhani karo bapak panitia. Ning ngandani. Lah iki kurs bar maghrib Iya. ana jaluki wayang wong. Lah terus Ning wayang iku loro ae. Lah aku terus piye wong aku dhewean aku golek terus piye? Mas, piye? Hah, Ambek kakak. aku ora tau dadi wayang konti yang saja. Kowe ora bayarane gumun kok. Bayarane piro? Lah bayarane rongsak. Ngomong ora usah mah. Nek percuma rong sak duwe apa-apa. Adane kok. Bayarane duwite ki rongsak. Saiki nek tenanan aku gelem aku. Lho karek nyatane anggere iso yo kok di jajal Lah ngono piye? Saurunge latihan dhisik kowe sing dadi wayange aku dalangi. Ngono. Tenane iki. Lucu lah. Pilo ya? Dadi Lah kok nek carane piye latihane? kowe sing dadi Janaka, ini sing dadi Cukil. Mungkin pipanan. Lho sekono. Cakil, Pak. Cakil. Ora pote iki. Ayo nak lo latihan sik. Latihan aku wis gowo barang, aku sing dadi dalang, aja kuwatir. Iya. Iki waktu piye men caca. Apa budaya apa nang iki? Aku dadi dalang, kowe sing dadi wayange. Oh, aku terus ngoron iki. Ora ning gone pagenan. Lagu Ya kowe ora jero omah iki jero tak trawisi kanggo ira-iraan, kanggo Oke. samunggaran, kanggo persiapane, kanggo piye le? saiki. Gak le? Ben bodo guri. Yo saiki mau buka ekor sore kok. Dan mau untuk duwe ra usah salah sapa sing ngerti. Sang saya suwe sang saya tuwa. Sang saya suwe sang saya rekoso. Nalikane roe dalu metu aja metu gak buat bodoh guri le Lah ora ngomong kok iso. Gusti ngene kok luru bayaran Saiki. yo saiki iki nek wis gending dalange wayange metu nalikane roe dalu ora iki wayang apa bedhek ya aduh Gusti Piye neh. maksudnya kuwi dadi Janaka masa kaya begege ning gone wagenan Lah anake yo iki biasane nek wong wedok-wedok nganggo ngene iki gak tinggo kudungan. mateni wong kayak kita rene tak kandhani Piye lek nganggo niku ya kudune iki piye? Wong aku ora tau dadi wayang kok yo takok kok iso. sampun nganggo ira-iraan Ngomong ambil paham. iki ngene kok ana digo pentas latihan hangile ngene nalikane roe dalu wong aku
wedi. Lho iku wayang apa wong stroke? Lah kok iso? Maksudnya lek nganggo ira-irane gitu sing apel apa mata bojone aku malah wedi. Lah kok iki rame ira-irane digedhen ngene kok iso? Nganggone sing apik Mas, ira-irane iku juga sing gedhe. Ndah, ini lho. Mau digedhen malah kebiamo. Plak. Ana wayang kok mekeke kaya wong apik nguyuh iki. Iya. Wayang wong sing penak mas tangane ngene. Lah, tangane ngene. Iki kasih kecil. Ada masa wayang kok tangane ngene iki lho. Lho ki delok wayang ora? Ro. Wayang gak kukune ngene. Iku nek utawa anu apa jenenge jan apa? Iku Werkudara. Dah, Ngene berarti wis kok benae. salah siji dino ya kuwi